Mbak Desi. Halo. Kasih semangat ya. Semangat ya. Nggih. Mbok kula paring ana bawa, Mbak. Nah, putri aku sing bawa. Gegarane wong akrami iki, Kak. Monggo saparing-paringipun monggo merdeka, Mbak. Slendro monggo, pelak monggo. Slendro ki mawon ya, Pak. Slendro, oke. Slendro Pak Guru. Slendro. Nggih. Sapa bawanipun? Asmarandono. Asmarandono. Nggih, nggih sak langgapipun merdeka. Nggih, matur nuwun. Nggih, monggo. Sinawang tetap wasani. Piye Mas Ucek? Sinaman datan bosen. Aku toh. Hah? Apa ya, Mas? Ya, lagi Ermen. Anane ya mung iki. Iya peleke, anane ya mung iki ya. Kanca-kanca iki mbok anggap apa? Maksudnya sing gimana ngatur deh. Ayo. Iki sithik ning lor eneke ya mung iki. Tiwas GR ya. Kancane dipateni. Ya. Am digandrung, Pak. Sing enak klewo-klewo ketoke. Lah jadi Ora ngetek. Oleh nang iki gagah lho ora. Sing pripun to niku? Yo tegese iki ketoke jual mahal lho. Ora digandrung mah ngetek. Wah lemah kok dadi. dasar Apa? Ora mbok ngene iki. Ora tak ngene iki obat. Tangane mundur piye ora tekan. Yo iso ta. Ora konsep kok. Uang bagus. Mbak. Ngopo sering lho.